mangun mana araha Karno, Karno, mantuku sing banget tak tresnani Suryatmojo. Nuwun kula wonten dawuh keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti Rama Prabu. Yo. Kowe kelingan apa ora? Kowe kelingan apa ora nalika sadurunge sadurunge Ratu Ndarawati teka ngrembug bab alining Raja Marta lan separo negara Ngastina. Ana ing parpatan agung nalika isih sugenge Eyangmu Talkanda Resi Bisma sawargi Resi Durna aku ya klebu lungguh ana ing papan kuno ora liwat ya dapuranmu ana ing papan kuno para sesepuh kabeh padha sesurah ngemotake marang Duryudana supaya milih dalan kang arahayu lan gedhekake marang karukunan. Kelingan ora? Inggih, kula taksih kemutan, Rong. Durung pikun. Nalika semono para sepuh padha sesorah mlipir-mlipir kang dadi ucape pamriye ninggal arasane Duryudana supaya bisa rukun karo para Pandhawa. Nanging kabeh iki mau mbok rusak. Mbok gagalake kanthi ucapmu kang bener-bener ninggalake tata krama. Kowe ngina parau marang para resi Brahmana, para sesepuh kang lungguh ana ing papan kono yen to kabeh mau jireh getih ora wani maju praning piye. Nanging mripatmu yo ngerti dhewe. Sing saku dadi senopati maju dhisik ana ing palagan ora liya ya padha para sesepuh Resi Bisma, Resi Durna kabeh padha kukur ning palagan nanging kowe sing meker-meker ning papan kene. Inggih, inggih Rama. Saiki kowe sumadah gagah dadi senopati. Maka gagah dadi senopati banjur nyengkel marang wong tuan. Engga mongko pinggete rasaku iki durung pulih nalika krungu tembungmu nalika semono karo. Kowe wani ngucap yen to wektu dina iki aku mbok dadekake supir. Aku mbok dadekake kosel nalarmu nang endi karo. Ratu kang kondang ketapan senengane moro tangan. Nanging ento karo moro tuane ngaji-aji mundi-mundi. Ngajeni. Malah poro.
saben-saben tindak ana ing Mandaraka ora lali mesti nggawa oleh-oleh. Rupute sate jamu yo masak krengseng kuwi kuwi mesti kala dewa kuwi nek nang Mandaraka kuwi kala dewa bojone Irawati. Semunuka Banuwati kawengku dening Nalendra ing Astina ya Prabu Duryudana. Ratu Bung Binatara. Saben-saben wong tuwa duweni bot repot mesti saguh. Senadyan to mengko sing tumindak wong liya ora apa-apa bakune Duryudana saguh luwih dhisik kuwi. Banjur anakku Surti Kanti, Surti Kanti. Lelakok kue kalengku dening ratu wae, ratu cilik tur mejenun. Kakek ngucap kaya wong edyang. Sampun, sampun Kanjeng Rama. Keparenga putra paduka matur ing arsa. Mesik. Iki durung rampung perkarane. Wiwit seprono nganti seprene kowe durung tau gawe mareme maro tuamu. Malah tembungmu kaya gluduk. Tembungmu kaya gluduk merintah wong tuwa. Umpama to Surti Kanti durung anak-anak mestine tak goyong bali Mandaraka. Umpama to kuwi durung anak-anak angin sing paling tak keduli kowe kudu mangerteni aja to kowe ora mlumpat pager maku dusta maling pangeh lamun kowe tadi mantune Ratu Madras abad saben kan pentang kuwi gendewa nanging kowe mentang lancang ucapmu supaya tadi senopati cedak panguwasa banjur perintah wong tuwa. Aku iki ratu. Ratu Mandaraka kang diwedeni. Saben-saben mentreleng kabeh padha dipo ora ana sing wani jangak. Bareng kowe ndumuk wong tuamu supayane dadi sopir. Mbok anggap aku iki kakung. Tadi sopir. Yen to kowe butuh sopir ae, ono akeh nanging aja wong tuamu. Saiki wangsulana. Yen to ucapmu bisa ditemu nalar, tak turuti nanging. Yen to ora bisa, lakon tak sapok mbiyal kowe. Sewakan sampun dados atur kula. Bilih perang menika pari kedah babak lan timbang. Ing mongko tetunggule ngajurit senopati ning alaga saking para Pandhawa menika adhi kula Janaka. Ingkang badhe kinusiran dening ratu-ratu ning jagat inggih Sri Bathara Kresna. Menawa mboten lepat saha mboten sisih menggah pamanggih kula. Bilih kula menika minangka wakiling para Kurawa Senopati Agung pari kedah anggadhahi kusir ingkang sabak lan satimbang lan kawibawanipun Sri Bathara Kresna ing jagat menika
boten wonten kita ingkang saged anandhingi kawibawanipun Koko Prabu Kresna kajawi namung paduka Rama Prabu Salyapati. Halo. Rama. Menawi paduka andhapa ingkang mawarni-warni dhateng Basukarna inggih senadyan sugatun kasar menapa ingkang dados pangandika paduka mboten badhe anatoni manah kula kepara menika badhe dados pangrabu ing jiwa jiwa kaprawiran kula bener lan luput tumraping menungsa menika saged ing aranan kisruk bener jejer luput mawut sapa kang bibiti ala ing kono waktune bakal sirna mongko sampun cetha mungguh nglakon sok sinten tiyang ingkang bebela dhateng watak angkara badhe asor yudhanipun tundhanipun badhe gugur madyaning palungkon kula menika Kanjeng Rama kula menika tiyang ingkang bebela dhateng tiyang ingkang lepat Rama. Kula Basukarna bebela dhateng tiyang ingkang lepat Rama. Mila saking menika. Sampun menawi paduka sagah dados kusir. Kula matur nuwun sumangga. Menawi boten inggih boten dados menapa. Waktu ini, waktu